Turi tukang arep nosir mahapa tau yang seneng marang man. Mahapa mau keseneng man kak yang siro ke rahasia aja kondo-kondo. Itu anda nih. Ini sama ngesir bocah lanang supaya cinta sampean. Sama untuk kono minuman. Tapi sak dulu sampean serahno sawono acakno bismillahirrahmanirrahim ping 786 10 no. Brus no enak no. Dombe ah itu gandoli bokong sampean. Ngalor ngidel apa ning gondal gandoli cinta. Ngono pe wis ae ditani khusus mbok bojone ya. Nek bojo sampean di bojo itu calone lagi kabeh. Bojone cek cinta mbek sampean, cinta sejati. Lho nek nyoga ya apa-apa wacana dhisik bojone luwih tak wacane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 786 10 no berus tok no bojone wis gak kira metu nunggoni ya sampe gak mergawi nunggoni sama salah kare didongani wis iku carane wa iza tuliat nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim apa basmalah ya alamae ning ngatane banyu jarin kang mili wasukia bilan dan unu bi kelawan main bustan apa kebun kasuro kang akeh apa samrata buahe bustan wes iso sama nandur pari saiki ana banyu sama maca bismillahirrahmanirrahim ben iso ping 786 banyune sama siram nang anggone sawahe kebune lho malah subur warenge lunga kalah mbek bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tuliat nalikane den wacana bismillah ping 40 sobahane dalam esuk. 40 esuk. Kulo ya menta saben-saben sedina ping pira ping 1000. Umaroh 1000 ambalan. Ben esuk sampeyan maca bismillahirrahmanirrahim ping 1000. Ping sewu suwene 40 dino. Fa inna Allah sak temene Allah iki yang sih bakal buka Allah angkel bisa ngatine man atine wong. Wali lan paring pengertian sapa Allah ing wong. Ing man ya kene huwa mitul asror ing samar-samare pira-pira rahasia-rahasia. Ping cerdas sampean iso ilmu-ilmu laduni, mau iso bisian-bisian Tuhan sama nocom menesuk suwene patang pulau dino bismillahirrahmanirrahim peng sewu sak wacana peng sewu gak suwe paling mas gak ono setengah jam berapa jam suwene patang pulau dino sama peng kebuka atine malah iso ilmu-ilmu gaib. Paman jadi kiai gak iso ilmu gaib mari kentekan sampean iso mundak dhewe moro iso wayar ningali sapa man kula sen kaping suwi-wiji ya dusukang kedadean apa sik fil alam ing dalam jagat apa ono apa nok jagat iki lho mari iso kaya kaya kadang-kadang gak nyejo padha kene gak nyejo masalah ngomong. Iko nak gini macam kata, berola. Kami uang do geleng-geleng. Aku ngajian nak kono cerita. Tatan kedatian teman anda. Iku kak rosso iku ngono iku cerita. Sama kayak di parane. Sama kok iso ngomong ngono. Yo mboh yo moro-moro ngono. Berola tak banjir teman anda ngono. Apa iku? Sidarjo iku. Di sini arung. Keanehan-keanehan. Ya ngono kaya iso kaya ana sing bisi. Wa iza ta'ala nalikane maca sapa wong ha ing bismillahirrahmanirrahim wa ing basmalah. Dubura kuli salaten sausih saben-saben sembahyang. Ben sembahyang 5 waktu sama maca bismillahirrahmanirrahim ping pira iki sudah lumayan iki. Ping 2500 jare. Pengangguran kaya sampean iso. Tutup Fatihah lho bismillah tok. Ping 2500 marotan saambalan.
kanggo wong sing tirakat-tirakat niki. Wis wiritane yo iki paling mati yo timbang wiritan sun mata kaji yo bodho banget. Faenna sak temene man ku ya roni ngaliman. Kula sing kabeh suci-suci ya terus kang kedadian wa sik fil alamain dalam jagat. Wai sait lan ngaliman alwa kok ing kedadian-kedadian koblau kaya saat itu tumibahnya kedadian yang wakoe sama ini sopain makrifat roh apa yang bakal kedadian yang jagat sampai bisa nentok nanti besok yang jadi presiden itu sopo jadi bupati sopo sama rialat paling gak ini sopatang puluh dino timbang saya nganggur benmari sholat wiritannya gak usah kakek mekan saiti moco bismillahirrahmanirrahim ping 2500 lumayan ta 40 dino ben mari salat wa moro samro macem-macem mata hati bisa melihat niku engko nek kapan sampean ngono malah iso dadi kiai sing sempurna iso makrifat tapi kudu pinter dhisik ya panek khatam kitab ihya dhisik bar iso ngono-ngono kene gak ngono gebal-balan setan. Wa min khawasiyah setengah saya khasiyati bismillahirrahmanirrahim lit nasri kanggo lagi ini cara saya ke apa saja jadi sampean itu mantep berenggone Sunan Kalijogo terus sampean kaya-kaya ngelebokno getarane Sunan Kalijogo ring konco zaman malah iso kaya Sunan Kalijogo itu atas rek apa arane ngono kene biyen paling pinter ngono ya sampe diundang ri Amerika tasrik kene eling ketek nah. Kiai ne Muhammadiyah ngono sedaya lawas tak cekeret langsung kaya ketek mencolot mencolot saya seurip kiai mencolot ngono iku percaya aku mencolot kaya ketek lha ngene iku carane ngene iku tasrik apa cara Jawa ne nyetrum ya nyak setruman tasri kan aku pencak setruman ya pencak setruman kan iso kelebonan pemancar pemancar toko ngede getaran getaran ida arta nadi kane ngarep nosiro antusri ahadan ingin to lagi mana nih apa mana murid dia nyetrum sama siro pencak setruman ahadan nih wong suici sama kapan kepengen wong sama setrum iso pencak koyo jaran koyo opo sak piturute sama rialati disik bismillahirrahmanirrahim kanggo nyetrum koncone fasol di mongko sholat osya al-isa yang isa laylatul ahad malam ahad malam ahad sama sembahyang isa wasolilan sembahyang siro sembahyang sunat rebak ta sa'usya isa rolas rekaat maru sama sembahyang sunat rolas rekaat ben rokaat salam takra'u moco siro fi kuli roka'in dalam saben-saben rekaat yang ayat kursi penrekaat moco ayat kursi wal ikhlas surat kulhu wal mu'awadin falaknas ayat kursi ikhlas falaknas ping patang puluh lumayan ya gitu ya mari-mari yang sak munut jalannya wabata sholat sa'usya sholat rolas rekaat mau takra umoco sopo siro haing bismillah ada bahasa itu yang hitungannya jembari bismillah ya peng pitung atus walung puluh enam saan moco bismillahirrohmanirrohim peng pitung atus walung puluh enam wasolian sholato siro moco sholawat siro moco sholat ala nabi ngatasi kanya nabi sholallahu alaihi wasallam ping piro alfa maroten ping sewu ambalan baru sampean wasola sembahyang sak witir ing witir sembahyang witir wah wis esuk ya sembuh ya sak menake pirang dino lumayan tafal nglakonana sira dari kae mengkono kelakuan mau yang pitung layan, pitung bermi, pitung dalu aku yang pucap rialat-rialat wafis sabi'ah yang dalam
hari ketujuh, dino kepitu, taktub nulis sosiro ha ing bismillahirrahmanirrahim fi harir ing dalam sutra atau kain lah kemana. Wahmilan go siro ha ing hariroh. Ala adutika ing atasi lengan siro bau siro adut ala iman kang tengen tele kainnya mau dicancang nono bau nising tengen. Marfa ha di waktu hajati. Marfa lan guna nong siro ha ing yo harir mana kono di waktu hajati kang waktu buat kebutuhan iku kejimat ya kain malalai keris ya nek butuh-butuh tok digunakno sama kudu gawe den duwe jimat ya. Bagaimana carane gunakno ne diantarane faida arota nalikane ngarepno sira antusri ahatan ing yen to balik mana yang maunya apa kemarin nyetrum nyetrum pencak nyerangnya kena nyetrum ya kena ahadane wong suci minal khulki sanga makhluk minal wakhid sanga wong sisi ilah sabiin sampe wong pitung puluh wakif mongko ngadega sira muka bala madepi ngadepi marang sampein wakulan ngocampur siro ya kudama adil asma ikhada mikil asma aji punyembadar no siro kape watawakalu lam podo podo-podo ngalhakono no siro kape no wai garepot tawakal maknoi macem-macem bisor iha ulai podo ikmau lawan nyerang ngocampur maknoi murote ha ulak mengkono sabuin watu siran isyarah siro nyutim bi asbi akan driji siro fa innam saat temen sam'in kuyas ro'u podo nok kiri sedimakan kok semampot ya gak aneh podo manut yang lebaylah gak repot-repot sopa sam'in ini kita semaknanya saya jadi ini amraktek no sama cara jawabannya kain ini mau digowo ngomong eh hadame ikilah asma aku njaluk penggaweanmu cara jowae ku lho wong limo supaya manut kabeh karang aku iki akeh nek njombang dipraktekno ya dijalu idris ya diwenakno kabeh kok sakane jaluk diwenakno kepenipan nek njombang ngono lho ngene iki pirang-pirang ini wis tak apa bae jaman jaluk diwenakno gak krasa ngemari baru getun yang ini ke carane tapi saat janing ini gak kanggu gak kanggu bucuk cah kanggu carane kapan wis kelas dari DPR bi bisa nih anak buah cek nurut kapan wis pendapatku kutung ini tidak doak nang bisa dari wali nih gusal sama gak kim bucuk ikan jombang jaren jaluk duit jaluk dia nong gak sadar di jaluk itu moro-moro pun pimpinan nih gelegre nih sampai aduh debatnya dadaan wong blimbing wong apa wong derajat kenek ono mantren kenek aduh masa begini biyen zaman 20 tahun yang lalu mungkin yang ngono-ngono gelek sampai aduh kesektian ya kene pring gurune nang ngene ndiarane puluh jomir kulon ngono ternyata ya padha-padha wae lingkaran setan dadi hati-hati lho dadi lingkaran setan. Fa iza arotan nalikane ngarepno sapa sira kiamat ing ngadeke ngadeke kabeh hak ulakmu fatul moko maca sira ha ing bismillahirrahmanirrahim fi uduni kuli ing dalem kupinge saben wong suci marotan saambalan dadi sama maca bismillahirrahmanirrahim sepuluh kuping brus langsung sadar maneh iki kanggo pencak setruman biasa fa inna sa temene kul wahid ya aku mengatik kul wahid wa manutai sapane wadho paiku netepi man ala kiro atiha ing atasi moco bismillahirrahmanirrahim kanat mongko ono opo bismillahirrahmanirrahim amanat aman dati aman
lau ketia minan nari songko neraka. Wong sing langganan maca bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebu neraka. Mau dadi wong apik malian iku nek nar makno neraka karena nar makno geni iso malah gak krasa panas nalikane nyekel geni. Wa min khawasiha wa billahi taufiq wal hidayah wa rizqul inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.